rawitan Hamong Rasa karo campursari Nyukusuma Wardani. Ya. Sing nembangke anakku tetelu Mia Aprilia, ya. Rangel Malang Diwa karo Puri Ratna. Ya. Yo, diaturake Mas. Sik tak tepungke Mbak Puri. Nggih. Nah, ditepungke karo warga masyarakat wonten ing Pojok Ponggo. Nami kula ya. Dipun tepangaken nami kula Puri Ratna. Dari Ponorogo. Ponorogo. Ya. Wah, ki ado-ado kok Ponorogo. Alhamdulillah iso nderek sowan ning pojok. Nggih. Ingkang angka kalih Rangel. Nggih, wilujeng dalu. Ah, wilujeng Nggih, dalu. nderek tepang nami kula Rangel Meladiana Putri. Meladiana nggih. Meladiana. Oh, ora Malang Dewa ya. Senes. Ya. Dari Wah, saking Kediri. Kediri. Wah. Sing ketiga Kula Mia Aprilia, Pak. Mia Aprilia. Nggih. Saking Blitar nggih. Asline Blitar. Blitare pundi? Kademangan. Kademangan. Pinundhut garwa priyayi saking Pagerwajo Tulungagung. Pagerwajo Tulungagung. Nggih. Saka Blitar pucuk gunung oleh Pagerwajo ya pucuk gunung. Saya pucuk gunung, Pak. Iya. Ning jenenge tresna niku ora mikir iki gunung utawa segara kok, Nduk. Iya, gunung bakal dilangkai, segara bakal diarungi lek wong tresna. Pahitane dudu bondo dudu donya ning pahitane. Iya, jiwa raga kanggo ngrengkuh garwa. Yo, diaturake mbang pambungane Mas. Dados nggih. Iya. Ya.